Bolo. Posisi saiki aku lagi eneng pawon. Iki pawone mbahku ngene iki. Ah. Lho, endi sayure? Aku arep njikuk sayur lho. Oh, nganggo kayu masake bolo. Olah lha iki apa? Oke, dokok ngendi jal kene we. Ini bolo. Iki sayure jangan lombok. Apa nek ngerti? Jangan lombok saren. Udah. Telu cowah, telu ngirus. Badalah wis kebak. Kaya ngono kuwi bolo. Posisine saiki lagi njikuk jangan kebuak sakmene iki lho. Ayo ki madang ger tenan iki godhongane sing nek cara wong tepus jambalane nek kono. Oke bolo. Nah, iki mau bar njikuk neng pawon. Aduh. Dong kates godhog. Jangan lombok saren. Karak. Pol enak ya. Tetep litu-linak tinggal lico. Sak jose pokoknya. Ora menggoda nek kok ngene iki.